Muni apa? Ora muni. Muni wae. Ora wae kok ora muni. Nek muni madhep rene aja madhep rono. Emah, aku ora sudi ndelok raine. Lah kene kenapa? Esketmu bengi aku ndem-deman pokoke. Masalahe? Ya masalahe kowe iki terlalu nganu lho, terlalu apa? Nek ngunekke aku terlalu kebangetan. Ya. Jenengan ora? Tidak dengan fakta. Nek dengan fakta ora masalah. Ning kowe iki gawe-gawe. Jenengan ora gawe-gawe nek ngunekke aku. Ora nyata kok. Aku ya nyata. Aku rak mung sok ngunekke Tatin ki sinden ning raine rai galak. Raine kejem, sadis. Ayo ora percaya? Sadis mboten, Sederek? Modar ora kowe. Ya. Ki tambahan meneh no. Ya, pamundutan saka Mas sapa iki mau saka Jambi. Oh iya. Pas ndalah kondur ning Yojo. Ya. Ki pas nonton. Oh iya. Yo napa? Caping gunung sing nyekar Tatin. Oh iya. Mbak Tatin. Ya. Dicaoske waton rata wae mak. Iya. Iya Tin, maju Tin. Wah. Fane akeh ya Tatin. Ya. Lon. Pancen sing ngedrom njaluk. Ayo gedine semono ki wangun men dedem. Dedem, lepek, dedem, lepek. Piye? Ora piye-piye. Muni apa? Ora muni. Muni wae. Ora wae kok ora muni. Nek muni madhep rene aja madhep rono. Emah, aku ora sudi ndelok raine. Lah kene kenapa? Esketmu bengi aku ndem-deman pokoke. Masalahe? Ya masalahe kowe iki terlalu nganu lho, terlalu apa? Nek ngunekke aku terlalu kebangetan. Ya. Jenengan ora? Tidak dengan fakta. Nek dengan fakta ora masalah. Ning kowe iki gawe-gawe. Jenengan ora gawe-gawe nek ngunekke aku. Ora nyata kok. Aku ya nyata. Aku rak mung sok ngunekke Tatin ki sinden ning raine rai galak. Raine kejem, sadis. Ayo ora percaya? Sadis mboten, Sederek? Modar ora kowe. Neng ayu ora? Nek le ayu-ayu. Oh. Ora ayu, nek le ayu-ayu aku percaya. Ayu ya kuwi nek le galak kuwi lho. Wong ayu kuwi iso kok nyepetke patine wong lanang. Lah kok iso? Lah ya mergo galak kuwi. Aku ora galak ya. Ah, apa? Galak iki galak ngandani. Ngandani apa bojomu saya kuru. Ya mergane tak kandani Pak, nek ngene iki salah, nek mendem iki salah, nek main salah, nek ngene salah, nek dolan karo dalange ya salah, ngono kuwi lho. Ah kuwi nang kene iki sesuatu yang tidak nyata itu tok omongke aku ora seneng. Kok tidak nyata? Dolan karo aku kok salah. Lah aku maca SMS-e lho. Piye muni piye? Terus ayo roke ngono kuwi. Lah kowe ora ngerti istilahe penabuh kok. Penabuh istilahe kanca-kanca sing lanang ki nek roke ki tegese ayo lus sinau prihatin. Oh ta? Wah. Oh sing kulina dijak iki barang mesti. Prihatin nanti. Prihatin apa? Laskar Bit prihatin, Jalan Wates ngono. Ora prihatine napa e? Ayo sakarepku. Mbak aku melu. Rasah kowe malah. Ayo prihatin ta? Kowe keprihatinan kok malah. Lah kok Wis rasa digagas, ayo kayak nembang senengane ngurusi urusane wong lanang ngopo to? ya salah kok aku dineke galak karo wong lanang ya, galak iki ndelok-ndelok. Oh, galak tenan kok. Ya ora. Ayo sindan semene iki TV iki rupane rupa halus. Agnes kuwi galak ning rapateko. Kowe iki nganu lho. Kowe nganti entuk kerep entuk apa komentar saka YouTube iki lho. Napa? Pak, Mbak Tatin itu cantik, tapi kenapa judes nggak mau senyum? Oke banget tak dodoke apa piye? Lah kok nek aku guyang-guyu darani edan. Ya ora terus sang lagi jejer dedok dedet ya edan nek kowe banyak. Lah ya sebab kewuh kok. Ayo senyum dengan penonton itu senyum. Oh iya. Para penonton muni, ayo Tin, ngobok. Kuwi jenenge kowe ora menghargai penonton. Penonton bengok muni Tatin karena penonton iki seneng karo kowe. Apa iya? Sangat gila penonton sing gampang iki lho. Sapa? Kuwi nganti padu ro bojone perkara kowe lho. Kok iso? Wah,
oleh ngefan karo kowe luar biasa. Lah iki sapa ta? Ayo mbok. Mau ngefan apa piye? Kowe iki duwe HP, duwe nomor HP ku ampun Pak. Tapi nderek mboten ngono. Aku muni nderek Mas. Wah, kula tetep nonton. Wah, tetep tontonan aku. Terus nek ngefan ngopo? Ayo ya saking senenge fan itu jangan ditolak. Saya enggak menolak. Lah ya wis rasa diusung. Ayo tim. Lah rasa baron kok. Ge ayo ngono. Ayo ora apa-apa yo. Kok sik ngono sing Sampai gunung wis gek nempang ora usah cerewet. Awas nek ngejak omong. Iya. Saben bengi jengleng kira. Oh. Oh kuwi, ta? Ana wong muni jengleng kowe. Mbaya sing apik kaya. Jangan jengleng dhewe. Wah, kuwi wangsulan kaya ngono. Aku ki nek dijengleng wong semene iso mulih begaganan asane. Maksudnya ki ya dijengleng ngono lho. Iya. Jengleng kok tekan begagah iki. Iya. Dalange jenes. Saben bengi nyeng. Ya. Saben bengi ngopo? Saben bengi agak wis. Saben bengi nyawang awake iki obah. Ya, saben bengi iki pamane. Saben bengi iki apa? Nyawang kon kendange dulu-dulu iki tanganmu. Nandeng ketak tak ra ketaming jinjit jleng. Ngono iki penak dadi kendange iki ora muspro. Kendang iki nggo gerakane. Trimo jinjit kok. Trimo. Ya, engko tak jinjit. Nah. Jinjite wis ketuk kok. Ayo gawe. Caping gunung jengglenge wis tekan. Ya. Yen mamajang. Nang ngarep tangane le joget ki nang ngarep ora nang kene iki nang sik weruh sapa? Napa ta dalange ngewohke lho. Nang ngarep lho nanti. Ya urung muni kendange. Ya wis. Dalange ngayal lho. Pokoke satru mungging sangklaan. Bakal nek kon akur aku. Mangkaro. Piye tubake? Ha iya. Jana kuning. Ayo. Iki jinjit weruh ora? Wis. Ya maksudku ngono kuwi men kendang iki ora muspro. Dadi pertunjukane iki tetep kecekel. Nek kendange aku ora cocok ya. Hah? Ora cocok. Ah, kowe meng arep tekan kono kowe. Tekan ngendi? Terus sing ngendangi sapa sing cocok tak takon. Ya. Ora ono. Kembang. Oh, blenggor. Wih, karo yoga ya kejem kok kowe. Wong jenenge Heru ya tak undang blenggor. Lah sapa Bison? Ben nang kowe. Wis ben ora kuwalat sinden ngono gampang kuwalat nang. Sapa sing malati sapa? Ayo yoga-yoga kuwi. Mbaya sing apik wong kowe iki nyinden ditabuhi kok ana yoga. Lah ya yoga. ndok kurang ajar ya nek ora aku. Ana wong muni sithik kok blenggor. Engko solikin muni cangkeme ken sing apik. Ayo. Udu nek kuwi. Apa kuwi? Sindower. Para bandek SMK Indower niki, Mak. Yo. Ora entuk omong po. Kambang.
do wegah nabuhi kowe. Ya rak sak Terus do ora kompak, tak trindang tak kudune bareng. Biung ki mau nulit. Ayo aku juk piye? Ayo kowe. Lek njeget piye nek ngono? Sakarepmu kowe kurang ajar karo Wiyaga. Lah ngono ya kurang ajar. Gunung ya. Gunung. Jinjit. Ayo wis. Ya wis. Pacitan. Sarwi. Ahana. Aku wis ora melu-melu iki kagol kabeh iki nek. Ning Jaipong. Den kau. Aja banter-banter to, Mas. Ini ora banter ya protes, Nding. Ya sak madi ya wae. Ora banter ya pita iki. Banter ya kena ning mengko ya. Panas. Ayo samuni galak Sapa? Sapa aku galak? Awang memburi guyu nek ditoleh. Ditoleh diploroki. Lah ora ngapa lho kok guyu tak tileki ngono lho. Lah ya wong guyu mergo kowe kok ndur ditoleh ngono mlorok mripanu lek cepling. Cepling apane? Matane. Gak aku kok ndak dineki matamu. Panasutan aling-aling caping gunung deloken iki deloken kanca-kanca iki wis karo kowe mendukung apa ora yo 1 2 3 Iki warga laras iki kaya ngene iki, Pak. Iki jane kompak mergo kowe cangkemmu elek kuwi lho. Ben nang ngene wae trima kok ya. Oh iya wis wis ngono trima ya wis. Iya, aku trima wae. Sanane. Timbang ra ono, timbang Doramuni. Oh, nandi ge BG. Lho, kae nesu kae ana sing lunga kae. Ora kaki kebelet. Ora wae. Kebelet. Ora wae kae wis kae wonge penabuh BG iki wonge temperamen. Dadi nek kira-kira rasane wis trimo lunga. Engko deloken nek wis rampung nembang rak bali rene. Kae pengen vivis ya. Natian. Ngapain? Wong guyu-guyu dhewe kok tolokke. Lah ganggu konsentrasi lho, lek guyu seru banget. Rasa tok rungokke kowe iki kaya Katno? Yo. Jamirono. Ayo. Natian wadon. Natian wadon. Gimana iki? Hah? Nah.
ora sida. Omongan wong budhek iki cilaka. Moga wis nganggo sound system lho kok. Ora budhek, jenengan ngendikan apa? Baleni. Jengkoke diunggahke. Nadyan wadon didunke sarta ngono kok. Lah ora jelas kok Jelas omongnya. wae. Kowe iku sing ora jelas kok. Ora ya. Ayo baleri ya. Ya muni. Nah, ngantuk kok. Gek apa? Wis gek muni kok. Ora muni gek ngono kok. Ya ora wae aku ora tau ngono ora tau. Apa butuhe kok? Iya. Yo diteruske. Napa, Pak? Wis diterus. Lho, kae sing salikan muni diteruske ngono kok. Oh, diteruske kula ora krungu e. Sing saka kene kono wae krungu kok. Ayu nek le ayu ning budhek. Galak, budhek, apa meneh? Ayo wis mung kuwi wae. Nyatane ora krungu tenan kok fakta. Ane ra kuwi. Nah. Ayo ngepasi pas muni lho. Lah wong kowe iki mau tembange apa? Capek gunung. Sampai gunung wis tekan bait meh terakhir to? Nggih. Lah ayo diteruske sing apik. Lah nggih. Wong sing iki. Hah? Ah. Hei. Piye? Ngundang dalang kok. Lah ora jelas kok. Mbok. Ngono iki. Ya. Nadyan wadon. Wis ora tak ganggu wis. Nadyan wadon sarata. Lah, ayo. Ning wono sapa wae. Oh iya. Lanang. Alhamdulillah BG wis teko. Berarti ra sedang nesu. Siapa? BG. Aku mung nglegani kowe kok. Engko lunga neh kowe. Kok alung-alung apa? Ya ora apa-apa kok ya. Inumane banyu bening. Ya. Dek jaman berjuang jerek kelingan Ya, dulu kangku dominan.
Kan sentimeteran sing ngendangi karo aku. Ya ora kok, aku kok malah kaget lho kok dadi malik reokan. Padahal iki sing nyanyi ayu kok dianggap raine ting pletot kaya reok kok piye. Dianggap bojang ganong paling. Iya ora apa-apa. Ayo tong. Lah kowe len joget ya ora ngimbangi. Lah piye nek Jogetmu mung kaya mentok mlaku. Kali-kuli mandek nelek tret. Kali-kuli mandek jenes ini. Lah aku ora iso joget ngono. Ayo sing piye? Ayo belajar. Contoni. Wegah. Lah Kok nyontoni mah aku udah bojang ganong kok. Aku damar mulan nih. Raja Siwandono. Sapa? Raja Siwandono. Raja Siwandono ya apa? Raja Singa. Mancang kemelek dan. Yo mangga, terus ke. Sekar pisan. Guyu ta? Guyu.